kebeneran cedak wong manis ngombyai tak jarake tak kingguke eman temen orang ana sing ngancani sapa kowe aku ngono kok tak cedhaki yo tak takoni apa kowe wis ana sing duwe tak cedhaki yo tak kandhani sejatine aku tresno kowe mangkene wae yang baca kadang wis kadung banget tresnane nyoto tresno sugih jalukmu apa ayo mulih barengan kondang wong tuwa mancing pinggir kali kene kebeneran cedak wong manis ngombyai tak jarake tak kingguke eman temen ora ana sing ngancani sapa kowe tak cedhaki ya tak takoni apa kowe wis ana sing duwe tak cedhaki ya tak kandhani sejatine wis suwe tresno kowe nang kene wae yang baca kadang wis kadung saking tresnane tresno cek jalukmu apa ayo mulih bareng lan kondang waktu
gawe pikirku kone seret tirang tak sawang katon manis ibu bunga yen kelakon tresno slirane ora bakal atiku kekiwan Arya yen nasib podangan duduk ati kapranan Pika poloteng